Nggih. Ya iki dikiprake sik saka ngiji ya, Nak. Siap. Ya jajal kaya ngapa kiprahane iki sing padha nderek beksan ana Dik sapa karo Dik sapa? Enten Dik Santi kalian Dik Bunga. Dik Bunga, kakak piarsok kakak kalih wonten Dik Bunga kados pundi kiprahipun monggo diwakil. Ayo, Cok. Aku kelebon. Kelebon. Aku kelebon. Tarahu. Sahur. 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 Selamat malam. Yo. Sejak pertama aku berjumpa Hari-hariku selalu menanggung rindu. Rasane pengen ketemu doa ayo aja mung teko ning impenku pengen aku nyawiji karo uripku iki lho Dik Siamu kerasa ngendika dalane rasa nalika rasa aja ninggal yang ganti mongso selalu menanggung rindu rasane pengen ketemu doa ayu aja mung teko ning impenku pengen aku nyawiji karo uripmu iki lho Sing soro mereka
lunga tak enteni nadyan ganti mangsa rasane nadang asmara pengen nyanding anane ra ono liya apa teko siramu sambar nunggu trasanamu yang merasa tresno donga tresnan aja ninggal aku lunga tak enteni nadyan ganti mangsa